Oh, sone kok ngono kae, delok. Jam laku rono bolo ya. Iki. Pak Nom lah aku rene delok son. Lah. Son tak mau gede-gede kok. Yo mah ndak keder ngene iki. Sepile kok. Ngono kae. Wali srenek. Itu wolu wali sretok. Mending rapi. Isik siji iki urung naik ndelok nenek. Iki. Sak surate sak BPKB ne kok. Terus ya. Ya. Telu. Ngono kae. Jadi gitu. Kowe dengar kita jauh gitu. Lah iya, samono gede-gede niku. Oh, digeser ini, Mas. Yo mlaku rono yo delok doyina. Sone. Ya ngono kalau belum. Oh. Indak jebol iku kuping kaya ngene iki. Iki. Cek karo Mas. Rusani. Iki mau. Iya ya. Sana. Sotanen punya gawe bro. Yang ini iki. Kemen iki. Kae. Wah. Piro kabeh iki. Delok to. Iki. Sampai teko kono bro. Masak. Iki. Iki sing dolek sakmono mbiyen nek mas rono bro. Tidak nanti agenda dari ini.